Para miyarsa ingkang kinurmatan, sugeng pepanggihan malih kaliyan kula Davina Helen Veradigna ing adicara maos cariyos cekak. Wekdal punika badhe kaaturaken cariyos kanthi irah-irahan Mantuku kaserat dening Supardi Sastrodihardjo. Sugeng midhangetaken. Sepet, sebel, gregeten, kemropok lan sabangsane tansah ing dadaku. Wah, wong tuwa ki yen mung manut anak yo ngene iki dadine. Lawitekno, jare jaman saiki jamane kebo nusu gudel. Kadidene wong tuwa, aku yo no jaman kelakone. Kula mboten sudi leh Pak menawi jenengan pendhetke bojo Kang Dimun. Senasa sugih mblegedu, barang sing sugih wong tuane wae kok durung karuan Kang Dimun dibagai sugihe. Kalih melih Kang Dimun niku kampungan. Ngono tembunge Rini, anakku wedok mbarep sing pancen wis wayahe rabi. Rikala wong tuane Dimun, sawijining konglomerat kelas desa nembung aku ngajak pisanan. Jane aku yo bungah umpama bisa pisanan karo Pak Margono. Bungahku yen anakku gelem dipek bojo Dimun, ateges padha karo diumbar ceciblonan ana kedung. Arep polangen sapegele ora bakal banyune asat. Gampange, urip bakal kepenak amarga bandane wong tuane Dimun pancen ora ana sing ngungkuli, paling sugih sadesa. Dak kira kabeh wong tuwa duwe pangrasa kaya aku, seneng yen anake diarepi wong sugih. Nanging rasa senengku kepeksa kagol jalaran tembunge anakku. Yen dak tlusur, lah yo bener wae yen anakku emoh dipek bojo Dimun. Sebab Dimun pancen bocah pego, rada cengoh senajan anake wong sugih. Yen cara wayange padha karo Lesmana Mandrakumara, anake Prabu Duryudana. Rada pahpoh, yo beda adoh yen kabanding karo anakku wedok secara fisik utawa psikis. Ora usah mikir kampunge ta, Nduk. Sugihe kuwi lho. Dimun ra anak tunggal to, Nduk. Gak mungkin to bondone wong tuane tiba sapa-sapa, ya mesti tiba Dimun. Yen aku dadi kowe ya gelem, Nduk. Sok mben uripmu mesti kepenak. Urip dolanan bondo mesti bakal kajen keringan. Nanging pangrimukku mung dicemas encepane mawa ulat njegadul. Lah mriku yen bapak remen nggih bapak mawon ingkang nglampahi. Weh lah kurang ajar tenan bocah ngono kuwi. Lah ning yen emoh apa ya kudu dak peksa. Aku lak njur kelingan anak elek mitra gender. Gara-gara wong tua seneng duwe mantu anake wong sugih, kepaksa anak wedok sing nyatane rupane ayu tenanan dadi korban. Lah wong sing jeneng Titik kuwi wis duwe pacangan dhewe, pilihane dhewe, mesti wae ora gelem dirabekke wong tuane. Katik pilihane wong tuane ora nyocoki atine. Gandeng dipeksa-peksa, temahan bocahe minggat embuh menyang endi. Tekan saiki yo durung bali. Yen ana lakon ngono kuwi rak yo wong tuwa sing kepikiran, wong tuwa sing susah. Anak kepeksa dadi korban dak wenangane wong tuwa. Yen ndeleng lelakone Titik sing embuh ning endi manggone saiki, aku najan dudu wong tuane kok yo melu netesake eluh. Yo mergo pengalaman kaya ngene iki aku ora wani meksa anakku wedok sing arep dirabi Dimun. Aku emoh ngalami lelakon kaya lek mitra gender sing kepaksa kudu kelangan anak. Rini dhewe katone yo cukup pinter angon kahanan, duwe cara cespleng. Piye tek ora cespleng kuwi? Mergo kuwatir yen dak rimuk terus supaya gerem dirabi Dimun, Rini dadak ngaku wis meteng dhisik, ditengi duwi pacangane. Ngono jare. Embuh bener apa ora laporane kuwi? Nanging minangka wong tuwa, aku kudu kepradah. Ngendi ana wong tuwa turu amblek yen anake wedok ngaku wis ngandhek? Iya yen ora tenan. Lah yen tenan, rak sida aku dadi pocapane wong sadesa. Apa ora isin yen ngono kuwi? Sidane Rini karo Dwi dak kawinake. Pak Margono sing gagal ngajak pisanan uga nekani undangan resepsine anakku wedok. Dak lirik bola bali, Pak Margono unjal napas meruhi anakku
kang pindho widodari kasanding Dwi. Aku ngerti batine, mesti dheweke gelo. Gene sing nyanding kuwi kok dudu Dimun, anake lanang sing mung siji ndil kuwi. Saupama Dimun sing seneng ora mung Pak Margono tok, nanging uga aku. Anakku bakal dadi wong kajen keringan mergo sugih. Jaman saiki sing penting rak bisa sugih kuwi to. Wong kere, wong ora duwe, jaman saiki sasat mung kanggo ece-ecenan urip. Nalika aku nyalami para tamu, kupingku dibisiki Pak Margono. Lirih banget nanging cetha dak rungu. Dak dongak-dongakake anakmu ndang dadi rondo ben dilelesi Dimun. Soale Dimun emoh rabi yen ora karo anakmu. Aku kaget, nanging dak samudono kagetku karo mesem-mesem nemoni tamu. Lah kok nekat temen tau Dimun kuwi. Wong bojahe wis kawin barang kok malah ngarep-arep randane. Lah ya bocah pego, diapakake? Jane mono dadi anake wong sugih ki rak super penak. Jaman saiki wong wedok ki rak paling gampang stratenane. Diuncali duit ijo-ijo sing ana gambare, mesam-mesem kae tumpuk. Apa dipameri bondo, rak akeh kepincote. Jane yen dheweke gelem akeh prawan sing kepengin dipek bojo. Lah kok malah ngenteni anakku. Walah Dimun. Sajake Dwi, mantuku, uga ngrasa kuwatir yen tresnane anakku wedok suwe-suwe pindah menyang Dimun. Wong ya tunggal sak desa. Mula kanggo njagane supaya ora dumadi bab sing dikuwatirake, sawise genep sesasi anggone dadi manten, anakku dijak menyang Jakarta golek gawean. Maune aku ora oleh, pikirku arep dipakani opo ning Jakarta. Wong durung cekel gawe, ning Jakarta isih golek gawean. Rak yo rekoso to. Wong dipangan dhewe wae kadang-kadang kangelan, kok gemagah nggawa bojo barang. Rumangsamu Jakarta ki kaya ning desa apa piye? Jakarta kuwi kejem, Jakarta kuwi galak. Yen kowe kepengin ning Jakarta golek gawean, ya kono menyang dhewe dhisik. Mengko yen wis oleh pegawean, bojomu jupuken. Nanging pramayogaku kang kaya ngono ora bisa ditampa dening Dwi. Katik oleh wangsulan kemaki. Rini samenika sampun 100% dados tanggel jawab kula. Panjenengan senaosa tiyang sepahipun, nanging sampun kalebet tiyang sanes. Pramila nyuwun pangapunten. Rini tetep kula jak wonten Jakarta sesarengan. Ujaring akatah, pados pedamelan menawi sampun gadah bojo utawi sesarengan kalian bojo menika langkung gampil. Kathah ingkang sampun buktikaken. Nggih pangestune panjenengan kemawon ingkang kula suwun. Akhire kanthi mripat kekembeng banyu bening, dak untapake anakku wedok ndampingi Dwi menyang Jakarta golek panguripan. Dongaku tansah lilir mbarengi semilir angin. Muga-muga anakku bisa dadi wong sing kepenak uripe. Muga-muga bisa dadi wong sugih mblegedu. Najan emoh dipek bojo Dimun sing sugih. Kadidene wong tuwa, mesti wae aku tansah ngantu-antu tekane kabar saka anakku. Maune wis dak wanti-wanti, teko dok ing Jakarta supaya kirim kabar. Wiwit seminggu ana Jakarta aku wis ngarep-ngarep kabare. Kepriye? Wis oleh panggonan apa durung? Yen wis oleh, gone penak apa ora? Duwe wis oleh gawean apa durung? Seminggu durung ana kabar, aku isih bisa maklum. Aku sabar ngenteni. Mbok menawa minggu ngarepe, ning nyatane minggu ngarepe ya ora. Aku isih nyoba sabar. 3 minggu, 4 minggu, 5 minggu, 2 sasi, nganti 3 sasi kok ora ana kabar sing mudhun menyang desa. Aku bingung, arep takon, gek sapa sing ditakoni? Wong nalika budale ya ora karo sapa-sapa. Ya Allah Gusti, ning endi kowe tanduk? Ning endi-endi yo? Muga-muga kowe slamet yo, Nduk. Elohku dleweran saben-saben aku kelingan marang anakku. Saben-saben aku nyawang fotone. Sore kuwi ibarate wong ngorong aku bisa ngombe. Rasane adem ancles. Sarandune awak krasa seger. Rini, anakku wedok mulih dhewean, ora karo Dwi, bojone. Lah bojomu endi? Dak takoni ngono ora sumaur, malah ndungkluk. Banjur lambene prembak-prembik.
banyu bening mili senter saka pojok mripate. Samenika bapak mboten sisah nangkletaken Dwi. Dwi menika sanes menungso ning setan, iblis margi kula teng Jakarta jebule. Tembunge pedhot, tangise ambrol, banjur keket anggone ngapyuk aku. Kowe ning kono didol Dwi? Pitakonku. Rini mantuk, sakala dodoku muntap lir kinetap. Oh, mantu sambil gelap. Titenono kowe yen bali, pangigit-igitku. Untuku pating kretek ngempet emosi. Ing saat-saat mengkono iku, dadak wewayangane Dimun gumawang ing mripatku.